sifat-sifat ciri-ciri pun ulamaul akhirah sampun rampung. Terus menawi kita perhatosaken sifat-sifat niki menika sifat-sifat yang juga mestinya dimiliki oleh para wali Allah ngoten nggih. Rata-rata wali kados ngeten niki. Mila nanti Imam Syafi'i ngendikan ingkang artosipun laulal ulama lama kanal aulia. Kalau seandainya tidak ada ulamaul akhirah, Gusti Allah ora bakal duwe wali. Nah, delok sifat-sifate kula mangsuli melih sifat-sifate kare welas. Yang pertama tidak menjadikan ilmunya sebagai pendapatan untuk menghasilkan keinginan-keinginan duniawi, entah itu harta maupun niku jabatan dan lain-lain. Ilmu ini memang benar-benar lillahi ta'ala. Yang kedua, perkataannya tidak berbeda dengan perbuatannya. Sing diomongno A ya kelakuane A, sing diomongno B ya kelakuane B. Ulamaul akhirah. Sifat yang ketiga, fokusnya adalah mencari ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk akhiratnya, walaupun tidak mengesampingkan untuk belajar ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk dunianya. Yang keempat, sifat ulama akhirah yang keempat yaitu tidak terlalu menikmati kemewahan-kemewahan duniawi, kemewahan rumah, kemewahan perabotan, kemewahan makanan, kemewahan pakaian, kendaraan, tidak begitu menikmati. Uripe santai-santai mawon, slow, wales, boten ngoyo, kudu high class. Sifat yang kelima, ayakuna ba'idan 'anis salafin, jauh dari yang namanya jangkauannya para pejabat, orang-orang yang memiliki pengaruh. Ulama akhirah niku ora patek cedhak karo para pemerintah. Yang keenam, sifat yang keenam, Allah yusri'a fil fatwa. Boten cepet-cepet paring fatwa. Nek ditakoni mesti diegono. Kowe aja takon aku, ana sing luwih ngalim min tawadhu'ihim. Sifat yang ketujuh, fokusnya adalah belajar tentang mempelajari apa yang berkaitan dengan ilmu batin, ilmu hati, ilmu bagaimana caranya ngresihi hati. Kemudian yang kedelapan, sifat yang kedelapan adalah mereka fokus untuk membangun support sistem keyakinan mereka. Piye carane ora goyah, piye carane boten bimbang dengan yang namanya qudratullah, ora bimbang karo pembagian rezekine Gusti Allah. Jadi keyakinannya dibangun terus, aja ngasih rubuh. Sifat yang kesembilan, penampilan zahir maupun batinnya itu menunjukkan bahwasanya mereka adalah orang-orang yang yakhsyallah, takwa, takut kepada Gusti Allah. Sifat yang ke-10, selalu berusaha mencari tahu ilmu-ilmu yang berkaitan dengan apa saja yang membuat amal soleh niku rusak, apa saja yang membuat hati itu menjadi kotor. Sifat yang ke-11, ngilmune niku boten hanya berdasarkan kitab, boten hanya berdasarkan buku, tapi betul-betul ilmunya mendarah daging sehingga mendapatkan nur ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Sakit memberikan solusi, sakit memberikan jalan keluar bagi setiap masalah yang sedang terjadi di zamannya. Dan yang paling terakhir, syadidut tawaqqi minal bid'ah, selalu berhati-hati yang namanya bid'ah. 12 sifat niki adalah sifat-sifat yang juga sifatnya para wali. Otomatis nek pengen dadi daftar dadi ulama akhirah sing jalur resmi. Jalur resmi nggih niki jalur resmi kados ngeten niki. Tapi nek yang jalur ora patek resmi lajune ya keramat gandul mbah-mbahane ya iku beda meneh urusan beda. Kadang kan wonten nggih para salaf kita niku wonten sing cilikane nakal, bandel, weling tapi tuwa-tuwa ya ngalim ahli ibadah. Iku beda meneh. Pawaan wali. Awak dhewe rak pawaan wali aja dadi wong nakal. Mila diakhiri statement oleh Imam Ghazali, nek iku iso
nek iso duweni sifat kaya para ulamaul akhirah. Tapi nek ora iso yo ngaku nek kowe ora iso. Ngaku nek kowe adalah orang yang sangat-sangat terbatas untuk melakukan apa yang dilakukan para ulamaul akhirah. Tapi ojo maido ulamaul akhirah. Ngoten. Bahasane Imam Ghazali ngoten. Nek iso sih mirip-mirip, nek ora iso minimal kowe ngakoni nek ora iso dan jangan sampai melawan yang namanya ulama. Pun lajeng pembahasan selanjutnya wonten kitab Ihya niku adalah pembahasan tentang akal, kemuliaan akal, pembagian akal. Kenapa Imam Ghazali membahas tentang akal? Ilmu niku saged diterima, bisa dilaksanakan kalau dicerna oleh hati dan akal. Oleh hati dan akal. Benten kalih hewan kan ngoten. Soal kita niku manusa saged menerima informasi dan mengolahnya di akal. Mila dawuhipun Kanjeng Nabi niku nate dawuh asy-syaikhu fi qaumihi kan nabi fi ummatihi. Wong tuwa ning gene komunitasnya, wong sing sepuh ning gene komunitasnya, ngene kumpulane iku kaya-kaya nabi ning gene umate. Maksudnya piye? Maksudipun akal cara berpikirnya orang tua itu tentu berbeda dengan cara berpikirnya orang kebanyakan. Wis ngalami pahit, manis, kecut urip, wis ngalami tiba tangi, wis ngalami sukses gagal. Niku wong-wong tua, wong-wong sepuh. Nah, kenapa mereka disepuhkan? Bukan karena tuanya, tapi karena mereka memiliki kecerdasan kewibawaan yang tidak dimiliki oleh orang biasa. Lah, lajeng di antawipun pun dalil-dalil terkait kemuliaan akal. Kanjeng Nabi nanti dawuh qala sallallahu alaihi wasallam awwalu ma utawi kawitane barang khalaqa kang nyiptakake Allah sapa ing Gusti Allah al-aqla ing akal. Faqala mongko dawuh sapa Gusti Allah lahu marang akal aqbil mara sira akal fa'abala mongko madhep sapa akal. Summa qala mongko dawuh sapa Gusti Allah lahu marang akal adbir mundur sapa sira fa'adbara mongko mundur sapa akal. Summa qala dawuh sapa Gusti Allah azza wa jalla wa izzati demi keagunganku wa jalil kemuliaanku ma khalaqtu ora nyiptakake sapa ingsun khalqan penciptaan akrama kang luweh mulya alaya ing atase ingsun mingkang ngumpuli saking sira bika sebab selimamu akhudhu ngalap sapa ingsun wabika lan sebab sliramu kokti maringi sapa ingsun wabika lan sebab selimamu kusibu ganjar sapa ingsun wabika lan sebab sliramu aqibu nyiksa sapa ingsun. Wonten setunggalipun hadis dipun criosaken termasuk hal yang pertama kali diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum penciptaan adanya alam semesta ini, termasuk sing awal-awal selain Nur Muhammad niku al-aql. Dadi urung ana manusa tapi ana akal dhisik. Dawi Gusti Allah nate dites akal rene gelem langsung madhep. Terus kon mundur kono mulai ya mundur. Akhirnya Gusti Allah dawuh, aku gak gawe ciptaan sing kanggo aku luwih mulya ketimbang awakmu. Terlepas dari Nur Muhammad kita niki golongan Ahlussunnah wal Jamaah meyakini bahwasanya yang sangat pertama sekali adalah yang diciptakan oleh Allah adalah nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi akal adalah bagian dari penciptaan Allah atau hal yang diciptakan oleh Allah, tapi termasuk gelombang sing pertama, tapi orang paling awal, paham gitu kan? Jadi yang termasuk mendapatkan gelombang pertama penciptaan itu akal. Dites kon maju ya maju, kon mundur ya mundur. Akhirnya dipuji kali Gusti Allah. Aku rak dewe ciptaan sing paling nganut kejaba sing kuwe niku akal. Maka dari itu kata Gusti Allah, sebab kamulah aku akhirnya mengambil sebuah keputusan. Jadi wong niku nek duweni akal sudah mendapatkan taklif, dihukumi mukallaf, dibebani hukum wajib, hukum mubah, hukum sunnah, hukum makruh, hukum haram. Niku dibebankan kepada siapa? Khusus orang-orang yang punya akal. Mila nek wong tak duwe akal niku ora iso dihukumi sampai wong turu niku mboten saged
dihukumi. Misalnya orang turun lintur duwe bojo, kowe tak tolak kowe tapi nglindur. Niki termasuk sah ta mboten nggih? Mboten sah. Soale nglindur kok tak duwe akal kan ngoten niku. Kata Allah Subhanahu wa taala, bika akhudhu, karena adanya dirimu aku mengambil keputusan. Wa bika uti, dan karena adanya dirimu aku memberikan. Wa bika usti, dan karena adanya dirimu aku memberikan ganjaran. Soalnya wong duwe akale waras pasti akan mengajak nuraninya, mengajak dirinya untuk taatut marang Gusti Allah, taat ibadah marang Gusti Allah. Iku kan sebab-sebab karena akal iso mikir dan ngoten. Nek tak gelem mikir wabika uaqib. Dan sebab dirimu juga aku bisa menyiksa hamba. Dan nek ana wong kok maksiat berarti akale tak dienggo. Maksude kados ngoten. Mila niki adalah an-namat utawi napa istilahipun pembeda antara kita dengan hewan, pembeda antara kita dengan malaikat. Malaikat pun duwe akal, tapi kita juga punya akal, punya nafsu. Hewan duwene nafsu. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad SAW kata dawuh lumayan ekstrim iki. Innar rajula sak temene wong lanang layu diriku yakti nusuli sapa wong bi husni khuluqi, sebab baguse akhlake rajul iso nusuli ing apa? Darajat shaim, ing ganjaran derajate wong kang poso, al-qaim kang jumpung ibadah, walayatim mulan ora bakal sempurna li rajulin kedue wong lanang husnu khuluqihi apa baguse akhlake rajul hatta yatim masih iku dadi sempurna akluhu apa akale rajul. Fa inda dzalika mangko ing dalem nalikane mengkono yatimu akluhu tamma mongko dadi sempurna imanuhu apa imane wong rajul. Fa alan gelem taat sapa rajul rabbahu ing pengirane rajul, wa asalan maksiat utawa nentang sapa rajul aduwahu ing musuhe rajul iblis, rupane iblis. Fungsi niki termasuk fungsi dari akal. Sebuah hadis disebutkan isine ngeten. Terkadang kata Kanjeng Nabi, inna rajula, sungguh ada seorang hamba Allah bisa mencapai derajatnya wong sing poso, derajatnya wong sing jumpung ibadah hanya karena dia memiliki akhlak yang baik. Terus misal jenengan pengen untuk ganjarane wong sing ahli poso, ganjarane wong sing ahli jumpung ibadah, iku ora usah perlu napa poso, ora usah perlu jumpung ibadah, cukup napa husnul khuluq, cukup duweni akhlak sing apik. Terusane hadis, wong nek duwe napa wala yatim li rajulin husnul khuluqihi hatta tamma aqlu. Wong iku ora bakal duwe akhlak sing apik, duwe tata sing apik kejaba akale napa sempurna. Maka dari itulah Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang tersebut imannya sempurna. Orang itu akhirnya mau taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mau melawan musuhnya yang namanya iblis. Mila misalnya kok kita nangguh tiang kok ora tahu sholat, ora tahu poso, nakale ora karuan, berarti akale mboten genep. Bahasane hadis niku hatta yatima aqlu enten ya. Ya Allah. Lajeng nggih niku terkait akal. Lajeng kita masuk tentang pembahasan apa sih definisi dari akal. Akal niku kalau diucapkan niku maknane napa mawon. Ternyata Imam Ghazali mengatakan akal itu ada beberapa makna, 4 makna. Ketika ada orang mengatakan akal, maka apa yang maknanya itu? Yang makna yang pertama kata beliau al-wasful ladzi yufariqul insan bihi sa'iral bahaim wa huwa alladzi ista'adda bihi biqabulil ulumin nadhariyah wa tadbiris sina'atil khafiyatil fikriyah. Akal adalah sebutan bagi sifat manusia yang mana sifat tersebut membedakan manusia dengan hewan. Karena dengan adanya sifat tersebut manusia bisa berpikir, nek hewan rak duwe akal ora iso
mikir. Berarti akal-akal biasa ya kados ingkang kita mangertos. Lajeng istilah akal yang kedua, hiyal ulum allati takhruju ilal wujud fi dzatil tiflil mumayyiz bi jawazil jaizat wa istihalatil mustahila. Ilmu yang sudah lumrah diketahui bahkan oleh anak kecil. Kados pripun? Kados mengatakan 1 tambah 1 nek cara akal sing waras niku mesti jawabe pinten? 2. Bahwasanya manusia jika ada di Masjid Muhajirin tidak mungkin dia ada di rumah. Itu adalah namanya berakal. Jadi menyadari hal-hal yang sifatnya basic, hal-hal yang sifatnya sangat-sangat mendasar. Itu istilah akal yang kedua. Kemudian istilah akal yang ketiga, ulumun tustafadu minat tajarub bi majaril ahwal. Akal itu adalah sebutan bagi ilmu-ilmu yang dihasilkan karena terjadinya berkali-kali kejadian yang sama. Misal kejadian yang sama kados pripun? Nek kena banyu mesti teles. Nek kena geni niku mesti panas. Ini pengalaman-pengalaman yang dialami oleh manusia kemudian menjadi sebuah ilmu, maka ilmu tersebut namanya akal. Dan tentunya tiang di sifat yang ini berbeda-beda. Beda-beda. Wonten sing napa ngilmune jero, wonten sing ngilmune cethek. Lajeng yang terakhir yang dinamakan akal niku napa? Antantahi quwwatu tilkal gharizah ila ayya'rifa awaqibal umur. Yang dinamakan akal adalah sebuah firasat utawi sebuah ilmu yang mana menjadikan pemiliknya berpikir terlebih dahulu sebelum melaksanakan hal yang mau dilaksanakan. Maksudnya pun akal itu adalah sebutan bagi sebuah pertimbangan sebelum melakukan sesuatu. Iki nek tak lakoni apik apa elek engko. Nek apik tak terusno, nek elek ora tak terusno. Niki dan inilah yang menjadi salah satu pembahasan akal di kitab Ihya Ulumuddin. Maka kata Imam Ghazali, amal qismur rabi', yaitu yang mana tadi disebutkan akal merupakan pertimbangan manusia untuk mau melakukan sesuatu atau tidak melakukan sesuatu, memandang apa hasil akhirnya, nek apik dilakoni, nek ora apik ditinggal. Kata beliau, sifat yang keempat inilah atau istilah akal yang terakhir inilah yang menjadikan manusia memiliki kekuatan untuk menahan hawa nafsu, memiliki kekuatan untuk mendorong dirinya selalu taat pada Gusti Allah. Maka kata beliau, fala yakhfa tafawutun nasi fihi, maka tidak mungkin pasti di sifat yang keempat ini akal manusia itu berbeda-beda. Ono sing nafsune kelosen, wonten sing nafsune mboten kelosen ya. Dawuh Kanjeng Nabi, wa yadullu ala tafawutil aqli min jihatin naqal marwiyah. Ma apa barang ruwiyah kang dening wayatake apa ma anna Abdullah bin Salam saat temene Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu sa'ala takon sapa Abdullah bin Salam an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi haditsin tawil ing dalam hadis kang dawa fi akhirih kang tetep ing dalam akhir hadis wa wasafa lan nyifati sapa Kanjeng Nabi ing azamal arsy ing agunge arsy. Wa annal malaika lan sak temene para malaikat qalat iku matur sapa malaikat ya Rabbana dung pangeran kita hal khalaqta ana ta nyiptakaken panjenengan syai'an ing suwi-wiji a'dhama kang luwih agung minal arsy tinimbang saking aras qala maka dawuh sapa Gusti Allah na'am iya al aqla rupane akal qalu maka maca matur sapa malaikat wa malan utawi apa balagha iku tutuk qadruhu apa
ukurane akal. Qala mongko dawuh sapa Gusti Allah, haihata mustahil la yuhatu ora bisa diliputi apa akal bi ilmihi kelawan ngaweruhi qadruhu. Halakum ana iku tetep seduwe sira ilmun utawi ilmu di adatir ramli kelawan hitungane pasir. Qalu mongko padha matur sapa malaikat, la boten ya Allah. Qala mongko dawuh Allah azza wa jalla sapa sinten Gusti Allah, fa inni mongko sak temene ingsun khalaqtu nyiptakake sapa ingsun al aqla ing akal asnafan ing pira-pira golongan syatta kang weneh-weneh ka'adatir ramli kaya hitungane pasir. Faminan nasi mongko iku setengah saking manusa man utawi wong ya kang diparingi sapa man habatan ing sak wiji. Wa minhum lan iku setengah saking manusa man utawi sapa wong ya kang diparingi sapa man habataine ongrong wiji. Wa minhum lan iku setengah saking wong man utawi wong ya kang den paringi sapa man as-salasa ing telu al arba'alan papat. Wa minhum lan iku setengah saking wong man utawi wong ya kang den paringi sapa man farqan ing sak wadah cilik. Wa minhum lan iku setengah saking wong man utawi wong ya kang den paringi sapa wong wason ing sak kontainer dalam bahasa sakniki. Wa minhum lan iku setengah saking nasman utawi wong ya kang den paringi sapa man aktara ing luwih akeh mindalika saking mengkono-mengkono kang kelinutun. Kula wangsuli melih pembagian akal itu ada 4 menurut Imam Ghazali. Yang pertama adalah akal yang mana itu adalah pembeda antara kita dengan manusia. Kemudian akal yang kedua niku napa? Adalah ilmu yang basic. Nah, ilmu sing yang bahkan diketahui oleh anak kecil secara umum. Kemudian bagian yang ketiga adalah akal adalah sebutan bagi ilmu yang mana bisa dihasilkan, bisa diketahui karena proses yang berulang-ulang, karena pengalaman. Dan yang keempat, dan ini yang paling penting, inggih punika sifat yang menjadikan manusia memiliki pertimbangan yang penuh sebelum dia melakukan sesuatu atau tidak melakukan sesuatu, karena dia harus melihat akhirnya apik napa elek. Dan sifat yang keempat inilah kata Imam Ghazali, manusia iki macam-macam. Ana sing waras temenan, ana sing setengah waras, ana sing seprapat waras, ana sing waras temenan. Dasaripun nggih wonten. Nate tinggi setunggalipun riwayat ingkang kula waosaken wau Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu nate takut kali Kanjeng Nabi tentang beberapa hal. Di antaranya tentang ukurannya aras, makhluk yang paling agung, yang paling besar ukurannya di alam semesta ini. Neng di manggone Allah alam. Pokoknya nek cara ulama mufassirin di atasnya bumi ada langit, sampai yang terakhir ada aras niki ombone sepira wallahu a'lam. Besok Gusti Allah. Lah di hadis tersebut Kanjeng Nabi cerios. Malaikat iku sempet takon kali pengiran, ya Allah ya Rabbana, napa wonten makhluk ingkang panjenengan ciptakake lebih besar daripada aras ini? Jawab Gusti Allah, ya ana. Napa niku? Akal. Tapi yang dimaksud bukan bentuk fisiknya. Akal itu yang dimaksud bentuk maknawinya. Kalau aras niku bentuk fisiknya wonten. Dan kita ini termasuk di dalam arasnya Allah Subhanahu Wa Taala, tapi bagian paling pojok katanya, paling cuci. Nah, kalau bentuk fisiknya itu aras, maka ada bentuk maknawi yang besar yaitu akal. Terus ditangketi kalih Gusti Allah dan ditangketi kalih para malaikat. Lah ukurannya sepinten kok jarine luwih amba saka aras? Dijawab oleh Gusti Allah, "Hayya, kowe ora mungkin mbok ukur iku, ora mungkin. Mustahil kalian mau mengukur ukurane akal. Gak ana sing iso ngerti ngilmu akal kecuali gak ana sing iso ngerti ukurane akal kecuali aku, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala." Terus ditantang kali Gusti Allah, "Kowe ngerti pasir ning laut iku?" "Nggih, Gusti." "Jal, iso ngitung ta ora kowe? Iso ngitung pasir sing ning laut iku ta ora?" Dijawab, "Mboten ya Allah, mboten saged ya Allah." Akhirnya Gusti Allah ngimangsuli, "Lah, ngerti ya, aku yo nyiptakno akal gedene akeh ya kaya hitungan pasir sing ora iso
hitung. Dan orang-orang yang mendapat akal itu macam-macam. Ono sing entuk sawiji pasir gedene sepinten niku nggih. Alit boten nganten nggih. Ono wong sing entuk sadari sithik, ono sing entuk 2 pasir, ono sing 3 pasir, 4 pasir. Bahkan ada yang lebih besar, sak kontainer ya. Bahkan ada orang yang lebih besar mendapatkan akal yang banyak. Terus akal niki termasuk fadlun minallah. Bibilih wonten tiyang ingkang gadai akal waras, pertimbangan yang waras. Langkah-langkah niku berdasarkan ilmu, berarti akalnya akeh bagian saking Gusti Allah akeh. Tapi nek wong emosian mesti ra duwe akal. Mesti pasire sithik ngoten dasare tengene hadis kados ngoten. Lah niku terkait akal. Lajeng babakan tentang ilmu sampun rampung, akhirnya Imam Ghazali masuk tentang gini qawaidul aqaid tentang akidah. Mriki kita sampun mangertosi sedaya insyaallah minimal awam kita menika pun paham yang namanya sifat mu'taqad 20 sifat wajib Gusti Allah, 20 sifat muhal Gusti Allah, 1 sifat jaiz Gusti Allah, ditambah 4 sifat wajib para rasul, 4 sifat mustahil para rasul, dan ditambah 1 sifat jaiznya para rasul. Insyaallah kita sedaya sampun mangertosi. Dados niki wonten pembahasan panjang saking Imam Ghazali boten perlu kula sampaiaken, tapi kula badhe maos langsung tengene al-faslul tsani. Pasal yang kedua tentang tingkatan-tingkatan mempelajari ilmu akidah utawi ilmu tauhid. Dawuhipun Imam Ghazali ayyam bagi ayyuqaddama ila safiyyi fi awwali nashwihi. Ilmu akidah iku kudu dipelajari karo bocah cilik sejak dari dia masih kecil. Jadi terus kita sebagai orang tua niku gadai kewajiban didik putra-putra kita kudu apal mu'taqad 50. Apal riyen. Bahasane Imam Ghazali. Fatidahu al-hifz. Pertama iku apal. Nek pun apal diwehi pemahaman, summal faham diwarai. Sifat wujud niku artine Gusti Allah wonten niku apa wonten niku ana. Berarti Gusti Allah ana ta mboten? Wonten. Dalile anak Allah punya sifat terus ngoten. Berarti diberi pemahaman. Pertama kudu apal dhisik, yang kedua pemahaman. Nek pun paham summal i'tiqad, baru dia diajari bagaimana mengolah dalil-dalil tersebut berdasarkan akidah, keyakinan. Wis ngerti sifat, wis apal, wis ngerti sifat wajib, maka dibayi dalil-dalile, diwarai dalil-dalile. Gusti Allah wujud iku dalile apa? Misale nggih, dalile adalah wujudnya alam semesta ini. Sebagaimana contoh, misal ada bangunan rumah, maka pasti ada pak tukangnya. Nah niki bocah nek pun saged diajak mikir kados ngoten, itu sudah bagian dari i'tiqad. Kemudian nek sampun bakdo, marhalah yang paling akhir adalah keyakinan niki sampun boten kita ingkang bahas, tapi niku pun pribadinya anak tersebut dengan Allah Subhanahu wa taala. Mila Imam Ghazali saestu muwanti-wanti ampun ngantos putra-putra kita niku diwarai ilmu debat. Nek cilik durung apal mu'taqad 50 tapi wis diwehi ilmu debat, wah mateng jenengan. Ora iso mangsuli. Gusti Allah jare ana tek aku tak tau weruh. Nah, bar ta. Buat dalili apa? Nek kula sih gampang. Padha iki lho nang videone bapak ibumu nikah kowe ora ana ning ndi kan ngoten lho. Nek kula gluweane ngoten. Tapi nek misale bocah cilik mau diwarai ngoten repot. Mila Imam Ghazali ora usah diwarai ilmu yang namanya ilmu debat. Bahaya niku. Karena orang yang kalau sudah memasuki ilmu debat niku yang dikhawatirkan adalah bisa menghancurkan atau membuat hati itu ada kebimbangan terhadap apa yang dipercayai, yaitu adanya Allah Subhanahu wa taala. Bila dawuh Imam Ghazali, "Tsumma sabi ila waqa'a nashbu ala hadhil aqidah
inistaghala bikasbid dunya lam yanfatih lahu ghairuha. Seandainya kita mengajarkan anak kecil, anak-anak kita mulai dari MI, mulai dari SD diwarai mok takot 50, iku besok nek tekan tuane wayahe mbok gawe, kata Imam Ghazali, lam yanfatih lahu ghairuha, tidak akan menerima akidah yang lain. Ya niki lho. Mila penting sangat ngajari putra-putra tentang akidah. Ampun dilewataken mindset tiang kathah sak menika niku kan sing penting lulus untuk ijazah, mboten kudu diperhatike saestu akidahe. Engko mangke akhir-akhir niku lho, gelem tahlilan barang apa ora, gelem kirim donga barang ta ora, repot mangke. Wis dibiayai ngoyo-ngoyo tekan kuliah barbarane ra iso maca yasin, ra iso maca tahlil, bapake mati direkamno yasinan, didownloadno yasin diwat Pak ngrungokno dhewe lah ngono mangke jenengan repot iki. Mila tetep leres dawuh Imam Ghazali, walaupun anak kecil tetap kita kasih dia untuk menghafalkan. Bocah cilik niku memang saged ngapalke, nek paham dereng saged. Bocah cilik itu diwehi pemahaman. Maka kata Imam Ghazali, nek bocah cilik memang dari asasnya sudah bener ngapalke, kemudian paham, meyakini, maka nek wis gedhe nggo gawe ora patek ibadah, tetep insyaallah akidahnya mboten goyah. Harapannya nanti mati dalam keadaan husnul khotimah. Maka kata beliau Imam Ghazali bahkan lebih mendalam lagi mengatakan ilmu debat mempertanyakan eksistensinya Allah, misalnya ya bahasane ngoten, amma bahthu wa taftish takalluf fi madhul adillah falam yukallifu asla. Bahwasanya kita sebagai orang Islam niku asline mboten dituntut oleh syariat untuk mempelajari dalil secara rinci. Pokoknya awak dhewe niku yakin Gusti Allah wujud, pun cekap cara syariat pun. Meyakini Allah niku gadhahi sifat kudrat kuwasa. Ngoten tok, mboten pakai dalil pun cekap. Karena secara syariat mboten nonton mewajibkan kita kangge golek-golek dalil. Apa Gusti Allah sifat Gusti Allah niku kudrat misalnya kita bahas ngene kitab Ummul Barohin Dasuki niku kan dijelaske sifat kudrat. Allah itu punya sifat kuasa. Kalau Allah tidak kuasa maka Allah itu lemah. Kalau Allah itu lemah pasti tidak bisa menciptakan alam semesta. Ini kan golek-golek dalil. Padahal syariat boten mewajibkan itu. Lam yukallifu asla. Bahasane Imam Ghazali kados ngoten. Syariat tidak pernah membebankan kita untuk mempelajari ilmu debat, untuk mempelajari ilmu merangkai dalil. Lajeng pun intine ngoten. Sing pertama bahwasanya kita pun apal muk takot 50 niku ampun ngantos kita tok sing apal, kudu anak-anak diwarai. Sakniki fenomenane ya Allah, kula ndek wingi rek gene pondok pesantren Putra Al-Fatah niku level TBS nggih, level TBS kula sebut merek boten ngelek-ngelek TBS. Harusnya nek level TBS masuk MTS niku nek mulai emlak megon niku lak pun kecil to. Tapi yo nyatane niku kemarin kita tengene pondok sedang seleksi ngoten niku kathah ingkang tulisane ya Allah. Kok iso maca dhewe ora wong sing nguji ra iso maca meneh bocah ya. Ya Allah. Apa meneh kok kon maca kitab Pegun Aqidatul Awam, maca kitab Jauharatul Tauhid mesti angkel-angkelen niku. Jadi fenomena anak zaman sekarang niku keranten dhek terlalu dolanan HP, wong tuane sibuk gawe, mboten nate tangkep nang ya apal mau takon 50 ta ora nang sifat wajib Gusti Allah iku mboten nate kados ngoten. Fenomenanya akhirnya ngeten niki. Niku teng TBS. Malah ngene madrasah ora sepahe kula, luwih parah meleh. Kula terseratakan tulisan Arab ning kene blabak papan tulis. Iku ya nulisnya nggih. Dhek nirun bentuke. Waca nang mboten saged, Pak. Wah, mateng kowe. Aku ndung ngulang kaya ra gaene Mas. Mboten saged, Pak. Niki sing salah nggih. Mboten saged nyalahke sekolahan, mboten saged nyalahke keadaan. Kita semuanya harus mengintrospeksi diri. Cobi dipun pirsani meleh putra-putra kita, anak-anak kita, garwa-garwa kita mbok menawa wonten ingkang kelewatan. Sing jomblo-jomblo ora usah mikir garwaku sapa sing ngarep-ngarep niki. Iku tetep dipun perhatosaken. Pun kecolongan kathah niki. Kecolongan kathah kita niki. Akhire kan
nuwun sewu sakniki tiyang ingkang ngalih dadi Wahabi, ngalih dadi Syiah. Niku kan keranten basicnya ndak kuat. Seandainya kuat insyaallah bisa meminimalisir terjadinya pelencengan akidah. Pun wangsul malih terkait masalah bagaimana hukumnya mempelajari ilmu kalam utawi ilmu debat. Mempelajari ilmu debat kan mau kula aturaken bocah cilik ora usah dipelajari ilmu debat, orang awam juga gak usah dipelajari ilmu kalam, ilmu debat, karena kalau tujuannya ilmu debat itu memang betul-betul untuk menguatkan akidah sih bukan masalah. Jadi masalah akidah durung kuat, belajar ilmu kalam, ilmu jadal, ilmu debat akhirnya goyah akidah goyah. Nah terkait masalah niki bagaimana hukum mempelajari ilmu kalam, apakah itu wajib, apakah itu mubah, ataukah itu sunnah? Maka di sini Imam Ghazali menceritakan beberapa pendapat. Yang pendapat yang pertama adalah mengatakan mempelajari ilmu debat adalah hukumnya haram. Soalnya niku mau menes nek sing debat niku ilmu tauhid repot. Kados kula wau aturaken apa dalil Gusti Allah niku ana. Aku tak tau roh mripatku. Apa terus mun repot niku. Jawab nek wong awam niku repot. Maka kata Imam Syafi'i, termasuk Imam Syafi'i niku dawuh bahwasanya ilmu kados ngeten niki dipelajari mboten haram. Kebanyakan ulama ahli hadis juga mengharamkan niku wonten cerita ekstrim. Nanti Imam Syafi'i tadi dawuh ngeten. Qala Ibnu Abdul A'la rahimahullah, sami itu rungu sapa ingsun Asy-Syafi'iyya ing Syafi'i radhiyallahu anhu. Yauma nadhara ing dalem dina nalikane munadharah debat sapa Imam Syafi'i Hafsan ing Hafsan al-Fard. Wa kana lan ana sapa Hafs min mutakallimi al-Mu'tazilah, saking ulama ahli debate golongan Mu'tazilah. Yaqulu ngendikan sapa Imam Syafi'i la ayyalqa yakti teman-teman ketemu Allah sapa Gusti Allah azza wa jalla al abda ing kawula bikulli dzambin kelawan sakabehane dosa ma khala syirka sakliyane syirik billahi kelawan Gusti Allah khairun iku luwih apik lahu kedue Allah min ayya kedue rajul abad min ayyal qas tinimbang saking ketemu sapa rajul ing Gusti Allah bisain kelawan gawa sithik min ilmu kalami saking ilmu kalam walakat sami itu lan teman-teman krungu sapa ingsun Abdul Alamin Hafiz saking Hafiz kalaman ing omongan la aqdiru kang ora kuwasa sapa ingsun an ahkiyahu ing yen cerita sapa ingsun ing ceritan kalam. Nanti setunggalipun dinten muridipun Imam Syafi'i Ibnu Abdul A'la niku cerita aku tahu krungu Imam Syafi'i debat karo wong sing jenenge Hafiz Al-Farad. Hafiz Al-Farad iki termasuk ulama ahli debat dari golongan Mu'tazilah. Mu'tazilah niki gadhahi akidah ingkang rada ekstrem, manzilah baina manzilaten nggih nek mboten lepat nggih. Dan akan ada yang ekstrim lagi nek wong sing nglakoni dosa gede termasuk kafir nih. Sebagian Mu'tazilah juga menginginkan ngoten. Lah dawuh Imam Syafi'i pripun? Gusti Allah iku luwih apik ketemu karo kawula karo nggawa sembarang dosa. Pokoke ora syirik. Dawuh Imam Ghazali kantos ngoten. Gusti Allah iku luwih apik ketemu kawula sing dosane mbuwerah angger ora syirik tinimbang ketemu karo kawula tapi dhek nggawa meyakini ilmu debat. Ngeri niku. Meyakini ilmu kalam. Terus ternyata indikasinya kenapa Imam Syafi'i ngendikan kados ngoten, ternyata ada omongan pendapatnya Hafiz Al-Farad yang tidak bisa diceritakan secara umum. Jadi sangat menggoyahkan akidahnya orang banyak. Lajeng niki nggih wonten criyos melih gitu terkait debat antarane Hafiz Al-Farad kalih Imam Syafi'i. Wa hakalan cerita Al-Qarabisi sapa Imam Qarabisi anna Syafi'iyya ing sak temene Imam Syafi'i radhiyallahu anhu suila ditakoni sapa Imam Syafi'i an syai'in saking suci-suci minal kalami saking ilmu kalam utawa debat faghadiba mongko duka sapa Imam Syafi'i maqala lan dawuh sapa Imam Syafi'i sal takono sira an hadza saking ikilah syai' Hafsan Al-Farad and Hafiz Al-Farad ashab
ashabahu lan kanca-kancane hafaz al-fard akhzahum muga-muga nginakake sapa nginakake ing hafaz lan ashabu Allah sapa Gusti Allah falamma maridon lan nalikane gerah asyafi'i sapa Imam Syafi'i dakhala mongko mlebu alaihi ing atase Imam Syafi'i hafsul al-fard sapa hafaz al-fard faqala mongko takon sapa hafaz lahu marang Imam Syafi'i man utawi sapa ana iku ingsun faqala mongko ngendikan sapa Imam Syafi'i hafsun al-fard ai anta utawi sira hafsun al-fard iku hafaz al-fard la hafizaka muga-muga ora jaga ing sira Allah sapa Gusti Allah wala ra'aka lan muga-muga ora merhatekno sapa Gusti Allah ka ing sira hatta tatuba saiki gelem tobat sapa sira mimma saking pendapat anta kang utawi sira fihi iku tetep ing dalem Terus saking bahayane ilmu kalam Imam Syafi'i niku nanti dipun-ciraosaken. Imam Syafi'i pernah ditanya tentang ilmu kalam. Bukan ilmu kalam secara umum tapi bagian yang terperinci dari ilmu kalam. Duka-duka aku ulama ahli hadis. Ulama yang membela sunnah, membela hadis kok ditakoni tentang ilmu kalam ora iso. Gak, aku jebuk takoni iki. Nek pengen takon ku lho karo wong sing sesat jenenge Hafiz Al-Fard karo murid-muridé. Ahzahumullah. Muga cilaka wong kae. Ngantos cetha didongakno elek kados ngoten niku. Nah, ketika Imam Syafi'i kados ngoten, suatu saat Imam Syafi'i gerah akid. Ajeng Hafiz Al-Fard niku etok-etoke napa? Menilai iku apa sih ngene menjenguk ya nueni Imam Syafi'i terus ditanggapi Imam kan Hafiz Al-Fard tentunya tahu betul bahwasanya Imam Syafi'i itu sangat benci sama Hafiz Al-Fard karena ilmu kalamnya bukan karena dzatiyahnya bukan karena orangnya tapi benci karena dia membela yang namanya ilmu kalam ilmu debat ketika Hafiz Al-Fard masuk ngene Imam Syafi'i sowan kangge nueni Imam Syafi'i jujur kita takon aneh ora takon pripun keadaane jenengan mboten takone ngene man ana jenengan kenal kula ta mboten jenengan kenal kula ta mboten wong lara ditakoni ngono dalam keadaan lara tambah emosi ketemu wong sing nggawa ilmu kalam yang sangat ditentang oleh Imam Syafi'i dijawab oleh Imam Syafi'i Hafiz Al-Fard iku Hafiz Al-Fard muga-muga Gusti Allah rak jaga kowe muga-muga Gusti Allah ora merhatekno kowe wis remuk-remuk lah kowe ditengakno elek selama nek kowe ijek napa berkutat atau ngajarake ilmu berarti menurut pendapat yang pertama ilmu kalam ilmu debat niku boten halal haram dipelajari bahkan Imam Ahmad mriki nanti didhawuhake waqala Ahmad bin Hambal la yaflah ora bakal bejo sahibul kalami sapa wong kang duwe ilmu kalam abadan ing dalem selawase wala takadulan ora ameh-ameh taro weruh sapa sirahaten ing wong suwiji nazara kang ningali sapa ahad fil kalami ing dalem kalam illa wa fi qalbi kejaba iku tetep ing dalem atine ahad daghalun utawi kebodohan Imam Ahmad bin Hambal itu atus dawuh wong sing mempertahankan ilmu kalam mulangno ngajari belajar ilmu kalam ilmu debat itu tidak akan merasa bahagia tapi ya bahagia sing dipikir kan debat iki aku nek didebat ngene apa jawabe piye kan ngoten terus mikire piye carane nyalahno musuh piye carane memojokno musuh kan ngoten maka dia tidak akan merasa bahagia hidupnya dan kata beliau setiap orang yang belajar ilmu kalam itu pasti di dalam hatinya itu ada kebodohan rusak hatinya tapi pun tertutup dari nur ilmunya Allah Subhanahu wa taala bahkan Imam Syafi'i nggih maringi sebuah fatwa bahwasanya orang yang belajar utawi ahli kalam ilmu jadal ilmu debat iku hukume napa ayyudrabu bil jaridi dipukul pakai napa istilah sakniki rotan nggih mungkin rotan wa yutafu bihim terus diubeng-ubengno ning ngene kampung diarak mboten diarak sing mulya tapi diarak dielek-elek iki lho wong elek mesti kados ngoten meri hukumane Amila pendapat yang pertama kula wangsuli meleh pendapat yang pertama tentang ilmu debat ilmu kalam ulama kados Imam Syafi'i Imam Ahmad bin Hambal
para ulama ahli hadis dawake bahwasanya ilmu mempelajari ilmu kalam itu haram. Sing ulama wae ngendikan haram, meneh kita-kita sing mboten ulama bahaya banget.